Ora. Ma. Sulama. Ngadek kok. Ayo sing tetek ngono nah ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sing ngendang anyelke. Lah kowe munggah kendangane gareng, dededelong tulu tuntak, dededelong tuntak. Kok iso padakane gareng, citraksi kok gareng ya. Aja nangis, ngene nangis lho ora. Ya. Nah, ngono kuwi. Heh, miki aja neng kono engko tanding karo sing jero. Ayo, dunggake. Ah, ngono. Ayo, ngono. Assalamualaikum Mas Sulomo. Nggih. Waalaikumsalam. Ha nggih, luar biasa. Nang winang iki lho, sak telukke kanca iki lho. Nggih. Mas Budi lampun cemburu nggih. Ayo, Mas Sulomo, takoni. Bahasa Indonesia. Pripun? Mbak Winong. Dek Winong. Nah, iya. Apakah kamu punya rumah? Apakah kamu punya rumah? Sauri. Belum. Ya punya. Ini bapakmu sih. Ini bapakmu. Punya, punya. Oh, kalau punya rumah aku juga punya tangga. Gimana kalau kata-kata itu digabung menjadi rumah tangga gitu lah. Malam merongos meringis sih ngapa ayo. Wedi, Pak. Wedi. Oh ya gede kono ya. Oh iya, diantil bar kowe ora ayo. Saiki nembang wong loro mesake engko ndak ana ya. Bar iki nganti panas awake malah cilaka. Ya cilomo. Yo, sampean sik yo. Tono. Ayo. Wes. Pokoknya aja. Ayo ya. Piye? Ketoke ora tertarik karo anu to, Winong to? Ora tertarik. Tertarik apa ora? Duet ora masalah liyane duet. Sithik. Oh sithik. Oh iya ora apa-apa. Pancen awakmu gur semono sithik wae ora. Yo. Tono. Ayo. Gedhek-gedhekke no. Ayo. Wiwitane. Wes, Jan. Arek ngingu jenggot barang mung loro dingu ora. Ayo. Anderek. Ayo. Anderek sang peke. Ya. Apik, jos. Priya bagus. Kang olah budaya. Iya, terus. Sowan menyang. Tangane ning ngarep malah kukur-kukur. Kutha. Nah, apik wah. Sayange ya ampun jarike teles langsungan. Masa ngene keboyo mama ora. Ya nang kaya winang lho dadak ra masalah ngene yo. Yo, nang. Yo. Aja ning kono to mikir. Yo. Nah, ngono. Sik ngene sik sing ngongkon sampean. Bacutno Dik. Ngono kuwi. Sing gedhe suarane, sing gedhe. Bacutno Dik. Kurang gedhe. Sing ngantep sing ngebas lho. Bacutno Dik. Yo. Bacutno Dik. Oh iya wis malah ndodok wah wis. Iya, nggih wis ndang. Ayo. Nah, ketoke sing gampang pengin ngono. Ora, lagi kepet-kepet tok ora ya. Ya nang. Mangkono ya Di, ngono ta. Mangkono ya Di. Wah, Dik. Lho. Ngopo kowe kok disauri dhewe iki lho? Yo. Mbek.
Ayo. Nino. Enang. Terus ademmu ya aja rono. Adem rene. Nah, ngono. Ben ada keterkaitan. Nah. Takoni nang pripun swanten kula Kang Mas? Ya. Pripun swanten kula Kang Mas? Sae, Dik. Jane sae. Sae dadose. Aja lali lho. Ayo. Yo, ayo Sul. Sampeyan genti. Swara kurang premana ing wasis ngungkrum. Ayo nang. Ngungkrum. Ya ngungkrum no, gerakane ya ngungkrum. Ayo. Ngungkrum marang bendara. Iya. Tiah Sulistya. Pijer ngincangake alih. Adem to Sul, adem. Panas adem. Adem panas. Dolale mesakne wis mesake. Aja kuwatir tak golekke bela. Pokoke selek wayangan kudu kabeh kudu siap, munggah siji-siji. Ngono ya, ayo. Siap. Sampeyan sing buka dhisik. Ngincangke alis piye to nang ngincangke alis piye? Nah, ngincangke alis. Nah, ayo Sul, ngincangke alis. Ayo. Kuwi malah perjeh-perjeh ngono piye? Alise dikincangke kaya dicincang munggahno lho. Walah kaya Pak Tile walah. Walah mesake ya. Ya. Bareng, ayo. Terus, ayo. Ayo. Terus sesideman. Kono sik. Bacutno wong ayu. Oh iya. Ayo. Ayo terokke Sul. Bacutno wong ayu. Oh iya. Wong ayu. Ayo. Ya. Tenang, ya. Hah? Kene sik nganti rampung sik. Ayo. Wah, malah dadi nak Yarto kowe arepe ora. Ampun timpuh ngoten to, Mas. Ya, ngono. Nah, yes. Sing wedok tatake kaya ngono, sing lanang mringkus ora. Kaya dudu Dewa Satriya. Iya. Ayo. Yo nang, yo. Luwih becik paten. Ayo joget tuk, kluthuk ayo. Ayo delehke miki sik. Miki lepas sik. Ayo. Ora apa-apa. Wis tak cepake Sul, aja kuwatir. Lho, kena ngene Indomaret iki yo. Adalah. Ayo pilo kendangane. Hei, Sul.
Sithik-sithik wae, sithik. Nah. Jon. Apik. Ayo mengalir bae. Mengalir bae. Tulung Agung senengamu iki Sul. Ayo. Ya. Mengalir bae, alon-alon apa-apa. Wah, apik ngono kok. Paling gleleng oh. Ning apik ngene Sul. Iki lak arep wayang wongan to, Pak Heru CS iki lho. Jare pemeran Lesmana ki urung eneng. Mergo Lek Dono pamit, kudune Lek Dono. Lesmana sampean. Lesmana Mandrakumara. Apik kok jogetmu apik kok. Lek ajar kapan? Tau melu ning anu to, Meta Budaya to. Mboten. Oh apik jogetane. Oh iya. Aja-aja melu ning Metro Mini bocah iki. Iya, kari sithik Sul, kari sithik. Wis. 100 kecekel. Wis. Ayo, ora apa-apa olahraga, ya. Urip ana. Ayo, tangane. Nah. Oplos untuk pedot kayak ngerti ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo, ayo berdiri, berdiri. Ya, yes. Mbak Elisa. Nggih. Pripun enten suasana baru to teng mriki jenengan? Nggih, Pak, kula remen iki kula ngefan iki ngefan kula di idola anyar iki Mas. Mendhi kaya rumah samu jogete mendhi kaya ledek kethek mendhi ya. Kok ketek kok gleng. Kethek gleng. Apik lho ki ora tau joget gelem joget. Ah nggih, totalitas kok ya Mas. Melih napa? Sulomo sinden-sinden tepuk tangan untuk Sulomo. Hebat luar biasa. Iki lho, Mas, ayo Mas ora apa-apa ya. Tondo tresno ya ta. Elak luar biasa. Iki ya kancamu Mas Bobot ya WA aku. Nuwun sewu Pak, njing gentos kula nggih Pak. Oh iya. So, ganti session ditata neh. Mas Bobot ben ajaran joget sik. Ha iya. Apik mendhe kaya layang. Pun. Iya luar biasa Mbak Elisa. Wah, jan elak-elak temenanan. Ngeten iki suasana wonten Madiun. Nah, ingkang tasih lenggah menika sami kalih Jogja nggih. Tasih kathah ingkang lenggah. Nggih. Tasih banyak pendamen wayang Pandemen. Sampai nanti selesai Tanjep Kayo. Pandemen. Oh, ora kok pendemen iki ora. Lah pendeme dikubur tegese. Oh iya, pendemen. Sampeyan lek sarjana pedalangan. Nggih. Suluk. Waduh. Ayo. Waduh piye? Kok sinden apa waduh. Ayo. Songo mawon, Mas. Songo. Arep jam kuning kaya oleh. Gandang-gandang. Oh, gandang-gandang ya. Oh iya. Lah nggenku janjam kok ora. Mergo duwe kanca jenenge Janjang, iki Janjang. Iya. Sing bener napa, Mbak?
Gandang-gandang jam-jam kuning. Oh, Jam-jam gandang. Aku kudu sinau ning sampean. Nggih. Suluk niku napa? Gandang-gandang. Niku dingge napa budalan nika lho. Budalan. Nggih. Sampeyan yo iso budalan. Gandang-gandang jam-jam kuning sarentek semon. Mbok tembangke sik. Nek lali bar kuwi lali aku. Aku tak elekke. Bunga-bunga yen bin nggih coba ya. Kula tesa do mbelalak. Nggih. Wajane wis mancal, ngono kae ta? Nggih. Ya. Berarti ne 6 Mas, nggih. Gandang-gandang jam-jam kuning sarentek semorondana bunga-bunga yen pinapa ulate sutembelalak wajanyo esmu mancal esemilir napas pripun niku Madu. madu nggih Nggih. madu Wong ireng sinangga rukma luar biasa. Tepuk tangan untuk Elisa. Wah. nggih Ada niku ya dalang. pelajaran semester setunggal dari Semester setunggal ya. nggih Aku pengen ru lek ndalang lek nyabetne wayang kaya. waduh lah kuwi Pareng mboten, Pak? ampun Elisa sabetan setuju? ampun niki kula mboten saged sila niki Karo Pak. timpuh ora apa-apa rasah digepraki sing penting wayange diobahke. ampun Pak Wis to kene ora ampun ngono tak biedil ora aja gelem. aja Oh, kowe ora gelem Aja. tak rantai lho. Ayo. Ngono tak aku rantai dirantai kaya. wae ke lho Sana ini Mbak Elisa. Aja, Ayo. ampun, Pak, lah. Ah wis kene ora. Aja lah. Ah wis to. Supaya kapan-kapan yo. Wis to ndang kene diluk tok lho. Ya sik tak golekne wayange. Aduh. Kamu mendhi Setyaki. Ha, iki wis sak-sake. Iki engko perang karo Sulama. Swatama. Ayo. Ayo kene. Lah duh iki aku ora lulus lho pelajaran iki. Heeh. Srepeke Yogya ya. Waduh. Songo. Piye iki? Kene yo. Silakan Mbak Elisa. Yo. Tes ya. Apa ya iki suluke? Dadak mikir aku nih. Bebas, yang penting suluke gede. Ayo. Apa ya biasane napa Pak cakepane niku Pak? Sigrobolo. Sigrobolo kang tumingal. Wah, oplos tepuk tangan untuk Mbak Elisa ya. Perang campuh samya ngedali. Angge andukku apa piye dilapi kringete iki. Aku lali lompatenan iki wis suwi banget. Nah. Lir dadet wileting kodo. Wah. Sopo jenengmu? Mbuh. Sorry ganggu, maaf. Ada penonton rese. Oh, ora apa-apa pancen ngono nek wayangan ya. Aku jenenge Swatama.
kowe anak jaran. Yo pancen dasar keparat nyoto. Kepara nyoto, keparat nyoto. Kepara nyoto, keparat nyoto. Kepara nyoto. Kowe wani karo aku sing tak wedeni opamu. Iya. Maju tak tugel gulumu tak. Apa meneh yo? Tak keloni. Tak masa dikeloni. Ora, tak pocok janggamu. Oh, tak pocok janggamu, tak jueng-jueng upilmu. Maju. Aku dapuk budi iki. As. Wes. Mekaten wau pantalangan saking dalang Rapatya wangun jenenge Elisa Orjar Salestu. Oplos tepuk tangan penonton untuk dalang wanita Elisa luar biasa. Hadirin sekalian, selanjutnya masih bersama Sera. Makasih Mbak, makasih ya. Sami-sami pun dangu kula mboten mayang Mas. Mboten masalah, mboten masalah. Njing yen kula suran ngono sampean sing dalang. Oh jen, kula diajari riyen topine. Oh, beres. Privat nggih. Oke, siap. Nggih. Bu Kesi mboten napa-napa nggih. Bu Kesi wangsuli, Bu. Elisa. Nggih. Panjen yen bengi iki khusus neng awakmu. Nggih. Bojoku tak liarke. Ya toh, serik toh padake kewan toh. Mesti aku padake wow. Wow. Lah kaya ngono ki dhek ketok wis mulai ngrangsang kok. Ya maklum neng omah bola-bali sing disawang ya mung aku. Dadi sing kene nyawang Elisa ya entuk vitamin dheweke. Ora. Ora apa-apa iki penggemar YouTube do ngenteni. Wah, piye ya ekspresine Bu Kesi Pak Cahyo nggodani Mbak Elisa. Kula nyunggi kompor loro. Sabar nggih, Bu. Wah, sabar. Ampun ngaten lho, niki Bu Kesi satu-satunya wanita yang harus dicintai dan betul. Ya. Siap. Saya lahir batin hidup saya untuk Sukesi. Wah. Loh, kula tak rewangin dalang sewengi utuh. Loh, wayange dikeki ding ora dikeki wayang iki. Malah kaya pelawak lek ra nggih wayang ngene kudune. Kula nggih dalang sewengi utuh ngempet nguyuh, ngempet napa-napa mboten maem. Itu untuk keluarga, untuk Sukesi dan anak-anak. Luar biasa. Nah, itu iya. baru dalang panutan. Iya, memang aku biasa di luar jadi ya ngoten niku. Mbak Elisa, Oke. panjang dheweke saking setiane karo keluarga, mulai yang panggung iki gawe pelampiasan. Oh, pelampiasan. Kaya-kayake dhek yang panggung iki penampilannya kaya dalang nakal ngono lho. Oh, Suka menggoda. Tapi aslinya gimana, Bu? Nyatanya di rumah itu takut sama istri. Oh. Mbak Elisa, kamu lah nggak tahu toh?
Aku kalau di rumah kose toh. Oh iya. Kalau aku di rumah itu ya setrika. Oh, setrika barang. Umbah-umbah. Umbah-umbah. Asah-asah. Isah-isah. Nyapu. Ngusung-ngusung boto barang ngoten niku. Teladan memang. Memang. Aku lek nang omah karo bukesi basa. Oh, poso. Nggih, Oh, malah poso karo ngajeni, Apa nyeluk aku, "Pak, wonten dawuh Ibu." Dadi lek ngono mlebu kamar bledeng aku arep nyuwun karo bukesi ya nyembah sik. Oh, nggih, Pak, jupuke biteng. Jupuke Oh, biteng. nggih, sendika dawuh ngono kuwi. Jupuke sapu. Oh, nggih, sendika nggih. Oh, iya. Tapi malah aku sendikane karo kowe iki piye to ki? Ayo, wah nggih. Nembang Mbak Elisa nembang. Biasa nggih. Nggih. Napa niki? Napa? Nggih, ngene Mbah Sukron mawon nggih. Oke, napa? Sambung wanci dalu. Kula Delalah niki teng YouTube enten ingkang nyuwun sambung wanci Oh, dalu. nggih, Wah, nggih. Ya, sambung wanci dalu. Dan benjing nganti tancep kayon to? nggih. Nah, bareng kalih kula mangke. Oh, bareng. Teng rest area kula duwe langganan warung jeneng Bu Endang enak era umum. Niku nggih enjang pun buka. Oh, pun malah anget-angete lek subuh anget-angete. Beres. Ini ya Tapi kuwi. gratis toh? Bayar dhewe-dhewe. Wah, padha bae. Padha bae ora yo. Dibawani mboten? Nggih, nderek. Oke, Napa? bawani. Oh, nggih. Ya, Ya. Senadyan to Mbak, yen cara warga laras Nggih? niki cukup langgam napa dinandutne? Langgam mawon nek sampun wanci dalu. Nggih. Warga laras sing ngoten? Nggih, nek Oh, nggih, menawi siap. sesedeman ngangge dangdut. Oh, nggih dangdut. Oh, nggih, langgam. Oke, siap. yakti pengen ning kakungmu tan lila masti kandeking pang grahita angel nggonku muwos yen rino banget nglang gono ganti Yen Rina banget nglengkara. Oh, nglengkara. Tidak mungkin ngono maksudnya. Oh, nglengkara niku tidak mungkin. Nggih, Oh, nggih. nggih. Kan mergo lek sambung pas bengi tok to niku. Nggih. Nggih. sambung kumo